aja nenggani ngantos gara-gara. Dek dalu nggih nenggani kula, Mbak. Ten pundi? Wonten mriki. Oh. Oh, kula mriki riyen dek dalu. Oh Nggih, jam ngoten. 12 malam saya pas tepat datang ke sini. Oh, Nggih. iya ya. Iki memastikan tadi Memastikan. lah nggih. Oh, ternyata sekabeh sih. Prepare-nya sampai sejauh mana? Wis Betul. ready apa urung? Iya. Kekurangannya di mana? Betul. Nah, Ntar ya- Suasananya dikumpulkan menjadi kehebatannya anak-anak. hal-hal cara kecil cara apa niki ngono anu to, lho, Nduk? Le. Apa? Nek wong dadi nganten ki midodareni. Midodareni. Ya. Betul. Midodaren kuwi cara-carane sing durung rampung sesuk dirampungke iki Nggih. kuwi. Nah, nyatane ya prihatine mumbengi saiki paringi tingkas Amin. Gusti Allah maringi tingkas. Nah, Amin. diparingi lancar Pak Bambang. Nek apa mau udan Nah. penonton yang kurang ya wis lho jenis kabeh to. Nah, Mesake Iya. kanca-kanca mergane kan panggungnya ricing. nggih, Ah. nah, mesti tampias. Nah, Nah, sing kula khawatirke kan niki janjane iya. Ben boten kebrah. Heeh, pecera, nggih. Oh, Oh. Oh, wis dasare. Iya. Dasare tiarap. buntet. Wis. Ora kena prihatin. Dadi lho iki tak emang guyone ana halus. Nek babakan pinter cah saiki luwih pinter timbangane wong dhisik, nggih to. Nggih, nggih. Secara media nek dhisik kan gur ngrungokke. Saiki bisa membaca, melihat Betul. apa media garek buka apa ngalam dunya iki ana kabeh. Ning sing kalah karo wong dhisik babakan prihatin, laku. Betul. Nah, Leres niku. karena banyak kemudahan terus gampangnya halah sesuk gampang. Halah sesuk iso. Halah sesuk ana sing ngewangi. Gampangake sesuatu kan dadi kayak dia malah dadi apa? Sombong akhirnya dadi wo. Lah menika mboten prayogi. Lari-lari sakniki kudu sina karo piyai dhisik. Nah, Laku prihatin. Prihatin wong Jawa ki ya melek. Cegah dahar lawan guling. Hal-hal sing ra perlu-perlu disingkiri. Nah, Ora malah bangga. karo attitude barang iki lho, Le. Hmm. Kuwi perlu ditingkatkan karo cah saiki. Basa dhewe iki ning Jawa to lho. Heeh. Saiki cah saiki lagi apa jenenge isih bayi wis iso bahasa Indonesia, ning basa Jawa bingung. Mulane lho. dalam sehari-hari parayogane basa Jawa, soalnya bahasa Indonesia diajari ning sekolahan. Nggih. Nah, men Nggih. ora lali mula bukane, men ana unggah-ungguh karo embah, karo eyang, Lah karo iya. bude, Kok nek bahasa Indonesia ora trep. trep. Kok nyeluke mama. Mama mau ngapain? Mau dondom dulu. Nek ya malah ora Basa Jawa ki trep. panggopan kok ya, Mbak ya. Nggih. Pomo basa Jawa ki pomo maam ki kanggone bayi. Nggih. Yen dari kanggone Piyai sepuh. Nggih. Anggere kewan kae pomo oh sapine mak dipakani sik. Nah, ngoten nggih lah. Lah nggih, Nggih padha Mas Pengging nggih, Mas Pengging. Oh Mas Pengging. Badok. Yen basa Indonesia apa bahasa Jawa? Mas Pengging. makan. Makan. Yen kiri Mas Pengging. Makan. Ya makan. Dadi Mas Pengging karo kiri Ning pancen Aja. kosakatane basa Jawa niku kathah. padah. Lah nek pitik ra ya anu nek pama Indonesia kan ayam sama anak ayam. Nggih. Nek anu no kutuk, Utuk. dere, Kiri nggih leres. babon, Nah, bayah, Betul. Jago. sak piturute lho. dadi Endok. oke. Endok niku nggih lho, Mbak. Lah nggih, Endok-endok Tigan. telur. Nggih. Nah, anggere tigan, tigan, tembian. tembian Nah, lho. tembian itu fungsinya luar biasa. Oh. Manfaatnya tembian itu. Kali tembian. Tembian iki kuwi lho, endok kuwi lho. Oh. Oh alah lah Nggih, nggih. dados- Niki tese lenggah Pak Bambang tese. Pak Ali Murtono kita Oh tese iya Pak Ali mau lenggah. tak turu Menika jumeneng, Pak Kepala Ces. Desa Jurang Jero. Ate lali aku, Ces. Aku Sakniki ya juga Pak lali. Ali. Kok ndak dhewe suarang jurang-jeri ya, Ces. Heeh, sinaosa menika wancinipun gara-gara Mbak menawi Renang Renang penggalih malah penggalih. santai, Pak. Pak Ali katuran minggah panggung bawa-bawa ngeten Pak. Nek kalau ora rasih Monggo, kemronggo monggo, to, Pak, monggo, Pak. Pak. Kalau Nek mau Krisya, suasananya kemrungsung. Ning Pak Ali Murtono monggo. Ayo, au ah. Ayo bangun sekarang.
enjing Pak. Sugeng enjing Pak Ali Murtono. Mbak Mimin juga ngenjing Mas Petro. Inggih. Pripun kabaripun? Ngestunipun sae sehat. Pak Ali sehat nggih Pak? Ngestunipun sehat-sehat sedaya. Nggih. Pikantuk rawuh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih. Niki badhe napa niki? Nggih nyun berkahipun. Nggih panjenengan meniku piyai budaya. Nah, nggih. Budaya. Biasane Tengawinan ya tengawinan kok nggih nenggani, nggih to Pak e. Terus wonten niki nduk Soropaten panjenengan nggih nenggani. Nenggani. Nah, Nah. mriki panjenengan kersa ngrawuhi sembah nuwun nggih Pak e. Nggih. Ya ini halus ya, Jas. Iya, halus dan mulus. Kaya aku dak murung serawung dhisik ya halus ngene. Alah, telek. Iki dereng nek serawung gitu. Nggih. Nek yen njero sarung ya mbuh. Jero sarung pripun ta ya Lho, Lek, lampu ijo lho, Lek. mau. Oh, lah. Mau yang pirantine gur podot dikapake. Mau serawung ngono wae, Pak. Nggih, tergantung ling renah, Pak. Monggo jenengan napa badhe niki? bawa menapa, Pak Ali? Nggih. Bawa napa ya keten Monggo, Pak. napa? Ngimpi Derek saged. Napa? Bareng turu kepun ken ngimpi itu gitu. Napa masuk Kris? Oh, kula pun mboten ndek ide niki. Kenapa Pak Ali? Bawa kangen, Bawa kangen niku pripun? kangenku tanpa Tanpa upama. upama. Iya. Mboten saged. Apa niki? Kangenku tanpa upama. Lah sami mawon. Riyen golek kepean sik. Nggih, pados referensi rumiyin. Wong pun suwe mboten gladen ku dadi nggih lali. Bawa kangen. Lah nggih, dualang ya Lho, hebat. bibar nggih to Pak Ali menika Nggih. nek wingi. Oh. Lah nggih ta. Nggih. Hmm. Bawa kangen. Nggih. Pangkur, Pak. Angkur, Pak. Bawa kangen. Apa pangkur. mingkar-mingkur nggih saged, kangen nggih saged. Sepinten Mas? Wah, Sak menten. sak mik. Kangenku tanpa upama sak manten, Pak. Iki kacamata. Enci ngagem tes mak riyen, Pak. Nggih. Jan piyaine halus. Kirang sae nggih nyuwun ngapunten nggih. Sae sanget kok, Pak. Sepinten, Mbak? Sak menten. Pinces iki. Kangenku tanpa umpama. Nggih. Sampun, Apa sekeco, sampun. Pak? Mung sliramu kang dadi telenge ngati. Wus lawas anggonku nunggu nanging amung leledha Leres. Nggih, leres, Pak. lali aku. Kok Mas ta, Pak? Untung lurah. Eling ana nalika dina kapungkur. Baleni. Nggih. Karo latihan iki. Mboten napa. Nggih. Ngeling ana nalika dina Kepungkur. kapungkur. Lah nggih. Sliramu nate ngendika Garap campur sari. tresna lair trusing batin. Sanggar seni Ratu Mayang. Tepuk tangan. Tepuk tangan Sanggar Seni Ratu Mayang kagem Pak Ali Murtono. Piye-piye apik rek ditepuk tangani, Mas. Lah. Nika Niki- sekalian langgamipun nih, Pak. Tanggame napa niki? Kangen pitung Oh. sasi. Ngoten niku. Pitung sasi punan. Nggih. Hitung sasi. Yo, garap Yo. Sanggar Seni Ratu Mayang Indonesia. Yuk. Ketika Pitung sasi. ya. Klap.
Ali, pitung sasi. Luar biasa, sembah nuwun Pak Ali Murtono. Pak Ali. Halo. Sampun. Sampun nggih. Nggih, mari sembah nuwun. Nuwun Pak Ali, berkahipun. Nggih. Bawa. Caken lenggahipun. Lah, Bawa raos kalian. lho alah. Sanggar seni Ratu Maya. Sembah nuwun Pak Ali Murtono. Iya, Nggih. matur nuwun, Pak. Lah kok mau limbuan kok ya kelalen ora lek kok Pas apa? limbuan. Pak Bambang mau. Nggih kok Pak Ali Murtono kok kesupen mboten Pak Bambang. Oh. Pak Ali niki lho Pak Bambang. Ya sekiranya Pak Bambang lali ya tidak ditagih apa-apa. Sing rekane. Rekan di bangku pasien naunan ya ora. Pak Bambang pun tombok kata. Sak Pak Bambang pun tombok kata pun curhat kali kula kok. Oh, saya membengi, Mbak. Pripun? Wah ngendikane. Oh, kudu ngene. Kok tarik. Waduh. Lah niki Ini piyaine peradah kok Wah, lho. nggih. Ana nek ra tekan atine. Terus. Lho, nek beliau kowe pancen dipenke ngaten Nggih, menika. setiap kali wulan suro. Mbak, Nggih. nggih. Niku panjenengan sing diarep-arep. Kowe iki lho jare kancane kok kaya ngono lho. Lah aku 29 tahun ra ketemu lho, Jos ya lali to aku. Ya kudune Pake sing lali wong kowe dhisik lenang saiki kaya ngene kok. pateni. Ya Oh, alah. dibunderi tanggale malam Minggu wulan suro. Ya. Tak mbok tanggale nasional pinten ngoten to, Pak? Mungkin kok tanglet ke Bapak Oh lah. Nggih. DP-ne sakniki napa benje? Jak kurang setahun nih, Pak. Oh, nang tak DPC nang ya ra. Ampun Oh, pun waduh. pun sedulur kok kali Pak Bambang kok. Katurke sinden. Mbak Juju. Yo. Dari Mbak Juju, Mbak monggo Gendari, Bang Mbak Ayu. Juju. Wah, Mbak Gendari anggere ya ini kok maleh. Malah dadi Genta Ali Pratama ora. Heeh. Ayo Ali Pratama ora Pak Ali Murtono. Ali Genta Ali Pratama. Genta Ali Pratama. Mulai petengi kok. Rawane kok mulai. Bareng rombongan kula, Pak. Heh? Bareng rombongan. Oh. Kon ndure ngendi Kundur no? Wonogiri to, no? Wonogiri apa ning Jogja? Oh Solo. Oh alah. Guru le ngasta le dindes nang di tanah dadi guru ten pundi? SMP kali. SMP kali. Nggih, Ngendi? Praci. Oh, Praci. Oh, alah. Bu guru SMP 2 Praci iki tibake lek. Alah. Oh. Jan lho.
jek enom dadi guru para. Aku nek ra keganggu dhisik ya wis dadi Alah guru telek. kan. Mbok niati kok. Terus Nun. teguh kayak guru. Oh nggih ta ya Allah Dulu calonku. SMP Karanganom piye to? Ya Allah calon. Dulu SMP Karanganom. Terus Tegar kuwi guru SD anu Temureng. Oh, lek men nggih guru. Sapa? Lek men kali Mas Pengging guru. Guru apa? Gurune Oo. Iya. Sing iso nyerateni ya kuwi kak. Ya kembaranmu ning Citeran kuwi lho, Lho ya. Ini apa? Duh. Ayo. Dangdut pakai musik nggih. Oke, siap. Biar hebat. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Ya. Cucu dan Genta. Iya, Wan. Mekar lan sepi, was
Wijaya ngono. Iki mung sing ngaturke ya kuwi Mbak Gentari karo anakmu Juju ngono. Wah, pesindene sih ana cacahe ana papat. Kasih sekawan. Sapa iki? Maksudnya Duk Anggun. Anggun karo Elvina. Di Anggun kali Elvina. Anggun untuk Elvina. Elvina Damayanti. Ayo nak. Kene nak. Pakai musik boleh. Pakai musik boleh, pokoknya bebas iki. Puspita Nolo. Puspita Nolo. Nggih. Is. Ya, Biar- Puspita Nolo. Ya, biar hebat pakai musik aja terus. Oke, Ya. siap. Terima kasih. Di Elvina karo di Anggun. Lagi rahayune pengendange anu ra mangkat ya. Sinten? Mangkat. Bi- Luru lho. Oh. BTT lho Le. Iya. BTT. Oh alah. Nah, Gara-gara Bintitan, sakniki- Mas BTT bintitan. Cari sakniki sinden iku ra tese nom-nom Nom-nom ayu-ayu. kabeh, ayu kabeh. Lho. nom-nom ayu-ayu. Yoga-yoga niku nek Yen kok mboten. aku kabeh. Ya lah telek kok ya. Ya ini lho lek mbok dilereni le umuk kok. Wis ya enak cik nekat ae. Anggita Maya nggih. Oke. Oke, siap. Ya. Anggita Maya. Anggita bukan Cinderella kan sama Maya Maya. nanti habis ini kita ke warung ekstrim ya. Yuk pakai musik yuk biar banget sangat sini dari Maya. Yo. Lanjut, yo. Ayo, harus semangat. Semangat. Nah, pagi-pagi harus semangat. Lagunya apa? Dek Anggita karo Dek Maya. Kawitane sinawa. Kawitane sinawang. Siap. Kawitane sinawang. Lah lah.
Ayo Mas Toa. Toa. Mbak Apri, Mbak Salam. Kalau sampean lan ugi Sanggar Seni Ratu Mayang. Kang Nggih. Puding dening dinas Nggih. anggenipun ngawontenaken memperingati Hari Pahlawan. Leres. Ugi nglipur. Ya wonten lapangan wates Belanjiran mriki. Mbok menawi enten lepatipun nyuwun gunging pangapunten. Nggih, mugi-mugi pemerintah Remboko Amin. tetap menjadi tolak ukur untuk desa-desa yang lainnya. Nggih. Semakin maju. Semakin maju dan berbudaya Amin tentunya. pastinya. Nggih, Sembah kathah lepatipun nuwun. atur nyuwun pangapunten. Nggih, dawa Mas sami-sami. Petrus. Hamadang Ijro Pasareyan Nani Watono Katon remu Kalingan ngangan Sang Tiamanangko Semungkem kuling Sagong repo Baboe maneman Biratang terang tolon Tadarunte Urun tadarunte Tadarunte Kunti kowe bali ana ing Saparga lah kok ora nganti marang anakmu Bimasena Kunti sawise teko ana ing Saparga kok mbrebel Mas Pamu
kowe netes kelo. Mangerti ya Kunti? Kowe aja susah. Kowe aja getun. Kowe aja gelo. Kowe aja ngetokke waspa. Eluh tumetes ana ing lemah ki bakal nyangarake lemah. Eluh waspa tumetes ana ing kulit bakal bedelake kulit. Eluh waspa tumetes ana ing sandangan bakal bedelake sandangan. Gage mara gage. Mara gage matura. Ana kawigaten apa sawise kowe sowan ingkang sinuwun ing Wirata. Kanjeng Eyang. Apa? Pejauno kemawon ulun derek Kanjeng Eyang. Bilih dinten samangke ing wayahipun Bimasena sampun pinaringan ganjaran wujudipun alas mertani. Mundi dawuh sinuwun Prabu ing Wirata Baginda Raja mangsah pati. Bimasena kinen babat alas mertani. Kok menika dados pancatanipun Bimasena badhe damel mulyanipun kadang-kadangipun para Pandhawa. Nanging duh Eyang, alas mertani menika alas kang gawat kliwat-liwat wingiting kepati. Jamamara badhe temekaning pati. Mbok menawi Bimasena badhe pecah wonten ing alas mertani Eyang. Kabirang uri nangkul kinempet sang renaning bawana. Ya seta kang walangan hati. Kunti, aja cilik atimu mbok menawa iki dadi pancataning para Pandhawa anak-anakmu kabeh antuk kamulyan kang sejati. Puntadewa Permadi kembar, aja negake marang adi-adimu, aja negake marang kadangmu tuwa Bimasena. Ayo dina iki sumusuh ana ing alas mertani, sabiyantu bon repote Bimasena.
ingsun tumiling hang mati bos kita ingkang medem biasang warni midaring taman anom sekar wargi undi wonten panganti kowe mangerti yo pun kaki lan anak-anakmu kabeh iki wis ngancik bawah ya kuwi alas mertani ning sing payek hati-hati iki akeh wititan kang gedhe wis didongkeli marang Bimasena akeh Nesi Raja Mala jenenge Sendang Watari kowe nyempungke pan Bramasta ngestaken dawuh Kanjeng Warang den becik beda padha mendemo baris baris kang mrayina coba sawang sisi kidul kae Permadi menika kados Kakang Mas Bimasena Kanjeng Hyang iya pancen bener kepara nyata mung wae kadangmu tuwa ilang otot bebayune merga linubung wadya wadu barat anggone wis nyesepi marang sungsume Bimasena lajeng keparengipun dina iki sumingkira Bratasena bakal tak kirim Bayu Bajra saken dawuh kumpul padang gedhe kang kayangga kara padang lir kaca sewu mata Eyang Abiyasa aku ngaturke nedha nrimo dene kowe wis mitulungi marang Bimasena putumu iya Bimasena iya mangerti ya Sena nggonmu babat alas mertani kowe kacipuan iya aku dibalang pedhut kang mawa wisa
ilang otot bayuku nanging saiki aku pulih otot bayuku amarga aku siniram banyu marang Kanjeng Eyang ing Sabtu Arga. Iya. Mangerti ya Sina. Dina iki tutupno nggonmu babat alas mertani. Mung bae dimen kowe bisa nyawang sak jroning Mas Mertani netrane putu-putuku para Pandhawa sipun menika negari. Iya, pancen bener. Iki negara Danamarta. Iki negara Danamarta. Iki negara Danamarta. Bajutna ya ngger bajutna babat alas Mertani. Mbok menawa iki dadi pancatan Pandhawa entuk kamulyan. Banguno praja ngistake dawuhmu Kanjeng Eyang. Pinusu mring pedeting Wardita semangkang arga bae panut samudra Kyai Jimsusena Kakang Sudarmopo piye nggonmu menggak Bimasena anggone babat alas Mertani Bimasena dinakwenta iki alas nang sejatine iki negara. Iya. Bimasena tekate kaya Gunung Waja. Ora kena dipenggak nanging saiki wis ora duweni daya kekuatan balang pedhut kang mawa bisa. Yayi. Yen kaya mangkono ayo derek napa Kakang coba tak perpekane kaya ngopo wujude Bimasena ayo. Samupang yang haruna Nati netra-netrane Anggara-anggara Tapane bumi